Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa sayyidin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 2 Kota Mojokerto, ingkang kula hormati Bapak Ibu Dewan Guru lan rencang-rencang sedaya ingkang kawula tresnani. Puja lan puji syukur kita utaraken dening Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita pinten-pinten kanikmatan sehingga kita sareng-sareng saged markempal mriki wonten keadaan sehat walafiat. Wonten mriki kula kejaba minangka pranata hadicara badhe maosaken susunan acara damel meringati Dina Pahlawan. Kaping setunggal yaiku pembuka, kaping kalih sambutan kepala sekolah, kaping 3 sambutan ketua pelaksana, kaping sekawan pembacaan doa, dan sing terakhir yaiku penutup. Damel pembuka, monggo kita sareng-sareng ngucapake basmalah. Kaping kalih sambutan kepala sekolah, damel Bapak Kepala Sekolah kula aturaken. Kaping 3 sambutan ketua pelaksana, damel Rangga Marta Utama kula persilahkan. Kaping sekawan pembacaan doa, damel Bapak Isa Ansori kula persilahkan. Akhiripun kita sampun sampai penutup. Monggo sareng-sareng kita ngucapake hamdalah bareng-bareng. Sampun semanten sing saged kula ucapake. Yen wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.